Hai kabeh. Ing tutul guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo deleng saben paramter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen perlu, sampeyan bisa sijine mandeg. Sampeyan bisa ndeleng kabeh paramter perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Saiki kita bakal nimbang indikator dasar organisasi saiki Kiagen ticker GIN. Review adhedhasar data tanggal 19 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Kiagen V, kalebu subkategori 0, 47 perusahaan melu ing pambiji lan iki banget wakil. Deleng solusi pungkasan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan punika, 8 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika minus 3,1 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar us total. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar ing total 1,8 terms. Marang skor perusahaan 8 terms Kiagen V. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Kiagen V lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Kiagen V, nuduhake dinamika 3,6%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 23,5%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar organisasi Kiagen V regane $8 miliar. Kanti kapitalisasi pasar subkategori $58 miliar. Kiagen V nuduhake 15,08% lan minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $3,57 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $18 miliar. Kiagen V nuduhake 20,366%. Sawise bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Kiagen V ing subkategori nalika netepake nilai pasar 15,08%. Regane buku 20,366%. Iki 35% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun $1.498 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 42% saka usaha perusahaan. Asil ing tingkat utang perusahaan, apik, 1 titik. Rasio regane pasar perusahaan kanggo laba yaiku 105,4. Kanthi rata-rata ing subkategori 0, sing luwih apik tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator pangentukan ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $84 mayuta-yuta. Bati kanggo teko 12 sasi sing tentatively samestine $535 mayuta-yuta. Iki 540,7% luwih saka tokoh saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori, apik, 1 titik. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 4,4. Rata-rata kanggo subkategori punika 4,7 lan iki 6% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.980 mayuta-yuta. Revenue kanggo teko 12 sasi wis tentatively samestine $365 mayuta-yuta. Lan iki 84% luwih saka ing wayahe saiki. Evaluasi prakiraan indikator sales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 1 poin.
Wates punika 4,2%, karo rata-rata ing subkategori minus 58,7%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 62,9%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 18,354%. Sing 22% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake beda antarane nilai pasar perusahaan Ki Ageng NIV paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan punika $1.526.000. Lan ing subkategori ana $1.857.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 17,8%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawe $14.05. Rata-rata ing subkategori punika minus $231,9.000. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan $246.000. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawe perusahaan punika $343.000. Miturut subkategori $395.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 15%. Taksiran revenue saben pegawe dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume transaksi dodolan punika 1,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 10,4%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan Ki Ageng NIV. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 43%. Duweni potensi enggo bareng saka subkategori dipetik luwih murah tinimbang perusahaan Ki Ageng NIV. Rega nyata saka enggo bareng perusahaan iku kira-kira $40.07. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $49.16. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 21%. Ayo menyang meja pesenan, kasedya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly mangsa iki, dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar evaluasi perusahaan Ki Ageng NIV. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega $40.71 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan kasebut nggunakake pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 43,64. Mandeg mundut disetel ing 37,78. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 19 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker RAORE punika pesenan ngedol wawas. Video babagan perdagangan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing tingkat saiki. Matur nuwun kabeh kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.
Sampeyan kabeh pancen dadi pamirsa sing paling keren ing saindenging jagat.